Lah padha kiai mbek Kanjeng Nabi. Wong luwih gampang mbek Kanjeng Nabi. Kowe kodho kiai misalnya ngene. Pak Yai saya sering dosa, apa dapat syafaat Nabi? Wong mesti ngamuk. Wah, ora mungkin. Tapi misalnya Kanjeng Nabi langsung, malah ana harapan. Karena Kanjeng Nabi bil mukminina raufur rahim. Jadi tetep luwih gampang urusan mbek Nabi timbang mbek kiai. Yakin wis yakin. Cuma masalahnya kayak kedaftar ora dengan kelakuan ini kayak kedaftar jadi umat itu ora. Ya enggak didaftar nono wis didaftar itu. Alhasil kita bentaba mahabbah yang Allah bin Nabi Rasul lewat maca hal-hal seperti ini ya lewat maca hal-hal seperti ini. Fala ra'aital khuddam hal min talibi hajatin. Ana ta wong sing golek hajat fauni la mongko ngeke ingsun sangka kata ana la yunilu napa ana la yunilu berhubung ingsun unilu napa unilu. Terus fa'in fa'li sabab. Nah, fa' sabab termasuk iso nasabna fi'il mudhari'. Jadi fa' jawab lho, fa' jawab itu termasuk iso nasabna fi'il mudhari'. Mulane anala yunilu berhubung ingsun unilu. Berhubung nasab napa fa' unila. Mongko ngekekno ingsun hu ing wong al-matalib ing sing digoleki. Kalau rakyat mongko lamun ningali sira al-khuddama ing pira-pira pelayan kiaman halis sing ngadeg alal akdam ing atase pira-pira dalamaan. Akeh wong soleh-soleh sing bengi-bengi ngadeg tenan salat waqt jadu bidumu isawakib. Wis ngadeg posisi nangis. Jadi lomo mesti air matanya diberikan untuk nangisi dosane. Wal qoma baina nadim wa ta'ib wono sing nangisi dosane ono sing pengen tobat wa khaiful li nafsi yu'atib. Ada yang menyalahkan dirinya sendiri yu'atibu modu. Wa abikin minadzunubi ilai harib ono sing lari dari dosa. Sakjane wong saleh ngene iku, paham maksude ora terus turu ngisor kipas angin niku paham. Tapi nak niatum turu kipas angin nikmati rahmate Allah. Muga-muga disepuro pangeran. Muga-muga disepuro pangeran. Gusti kula tak istirahat sesuk deres. Jebule sesuk ora deres malah ngopi. Ajane malaikat tuh seneng ketika Gusti kula turu tapi niate ben sesuk deres. Jebule tangi turu ngopi. Aduh. Ngopi yo ora ben derese semangat. Jebule bareng wis ngopi jagongane semangat. Aduh, seribet musa wong-wong amatir ini seribet to. Lah ngono ku pangeran yo ra piye-piye ya, Pak. Pangeran yo ra piye. Lah wong tuamu sing bengak-bengok. Nah, pangeran yo santai wae no. Selama ini kan baik-baik saja to. Nanti 6 tahun pitu dari pondok ya santai. Wong tuamu sing geger wae. Karena ndak sebaik Allah. Napa? Enggak sebaik Allah. Wes hakul adamiyya iku mabniun alal musyahah repot. Wa haqqu mabniun alal musamahah. Pangeran iku gampang. Enak kok urusan mbek pangeran enak. Mane kula niku seneng dhewean mbek pangeran sowantes. Roh manusa iku pusing. Pusing. Fala yazaluna mengko ora kingsir-kisir sapa wangke fil istighfari ing dalem istighfar hatta yakufa sehingga dadi nyegah apa kafun nahar ya penyegahan warina dzuyulal hoyahib ing akhire pira-pira kelalian. Hoibah maknane barang sing lali. Maksudnya mereka selalu istighfar sampai terhentikan oleh adanya siang. Wong basa faswae napa hatta yakufa kafun nahari dzuyul jama'i dzilun ku akhirus syai. Mulane kados sarong ngeten iki sing ngisor jenenge dzailun napa? Mergo akhirus syai jenenge apa? Dzail. Mulane bahasa Arab catatan kaki mudayyal napa? Mudayyal mergo di paling bawah napa? Di paling bawah. Jadi mereka mengakhiri istighfar karena sudah siang. Fayauduna mongko bali sapa wong akeh fakot fazu hale teman-teman wis entuk sapa akeh bila matlubi kelan barang sing digoleki. Karena semalaman istighfar ketika pagi sudah mendapatkan apa yang dicari. Ya, misalnya si istighfar yo kasil di sepuro pangeran, sing kepengin tujuan yo kasil tujuane disemadani pangeran. Mergo dekne donga di saat ijabah. Mergo dekne donga di saat ijabah yaiku idza baqiya sulusul lailil akhir. Wa adrokulan metuhi sapa ngake ridol mahbubi ing ridone zat sing disenengi. Walam yaud ahadun nan ora bali sapa ahadun qami wa huwa khaibun iku wong sing tuna. Ndak seorang pun yang melakukan itu kemudian dia kembali dalam keadaan rugi. Mergo Allah ora bakal memberi kerugian pada orang yang seperti itu. La ilaha illallah. Muga-muga barokah ngaji iki ana sing lakoni. Lakoni lho cung pisan-pisan. Wis ora misale ora bedino pisan-pisan. Paling gak iku tau nglakoni terus nek ketemu malaikat. Tahu nglakoni. Nate ngawron dadi. Pembiro pisan tapi tahu. Lah menara tahu blas iku ribet kan apa? Pisan-pisan. Nglakoni pisane perkara kere, mesti ra perkara istighfar niate no. Kere utange akeh, terus eling pangeran. Asline ora niate eling gara-gara kasusnya akeh. Eling pangeran. Terus pangeran dilibatno. Asline yo ora tau eling pangeran. Barang utange akeh terus eling pangeran. Berarti ilinge krana utang ta krana Allah.
Eling utang terus eling nek ana Allah dilibatno. Kelakuan kok ngono. Padahal Allah ora melok duwe utang. Ngono ribet. Ben rabi ra payu rabi terus ndonga Allah dilibatno. Ya Allah istajib doa. Malaikat kabeh di Fatihai nggo apa wasilah jare malaikat. Aku ora ben rabi sampe kowe. Mulane eling pangeran sik, dalam keadaan tidak butuh eling pangeran sik. Pancen ijazah Nabi asline ngono. Jong kowe eling pangeran sik dalam keadaan ra butuh. Engko nak pas kowe butuh Allah eling kowe. Iki ora tau eling Allah. Pas butuh lagi. Eling ngono kon mandi pilih dul bocah. Ribet musuh kowe ribet. La ilaha illallah subhanahu wa ta'ala mongko maha suci Allah taala kelawan maha suci Allah taala ya dadi subhana iku masdar sing fa'il napa amile dibuang usabbihu subhanallah mulane garis subhanallah langsung nasab napa fa subhanahu ma kelan suci Allah taala min malikin rupane raja utawa apane status kerajaane Allah iku raja sing aujada kang mujudna sapa Allah nura nabi ing nure nabine Allah rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurihi sanging nure Allah qabla ayahlu kau sedurunge gawe sapa Allah adama ing adam minatini sanging lemah sifate adam jadi minati ini buatan ta'aluk teng Kanjeng Nabi Muhammad. Lalu ke teng putih Adam. Mereka nak materi Nabi saking nur, paham nggih? Nak materi Adam minatin. Sing Adam mau minati ini saking tanah Allah sibi kang lengket. Cara kene tanah liat itu sing lengket. Ya mesti ya kayak manusa kok pasir ya ribet, Bro. Ya misalnya kowe mateni kok pasir turu ceblok pecah kabeh. Jadi materimu kok tanah sing apa? Liat. Mulane nak tiba iku ya ujek utuh kowe. Kok pasir hancur kabeh apa? Aneh-aneh wa aradolan mentokno sapa nabi arado mempertontonkan sapa nabi mempertontonkan sapa Allah wa aradolan ngetokno sapa Allah fakhrahu ing keunggulane kanjeng nabi alal asya kelebihannya nabi ditunjukkan bahwa Nabi Muhammad itu unggul di atas semua hal wa qala lan dawuh sapa wa taala ning nure Muhammad hadza utawi iki sayyidul anbiya iku dadi ketuane pira-pira para nabi wa ajallul asfiya lan dadi mulya-mulyane wong pilihan wa akramul habaib lan mulya-mulyane wong sing disayang Allah Subhanahu. Pokoke wae eling-elinge analogi kula nggih. Misalnya saya mau cerita tentang Sunan Bonang. Mau ndak mau kan cerita. Misalnya saya mau bikin buku tentang Sunan, mau ndak mau kan saya harus cerita Jumadil Kubro datang ke Majapahit. Jumadil Kubro terus dakwah di Mojokerto, punya anak Ibrahim Asmoro Kondi, terus punya anak Sunan Ampel, terus lagi cerita Sunan Bonang. Padahal min awalil amri saya tidak punya kepentingan bakas Jumadil Kubro, misalnya seperti itu. Sama seperti orang cerita Pak Karno heroiknya, tentu kan harus cerita Indonesia dijajah, datang Belanda, gini-gini. Hari Pak Karno bikin PNI, bikin ini itu. Sebenarnya saya tidak punya kepentingan cerita orang Belanda, tapi mau tidak mau kan kalau skenario besar ini memulainya dari kira-kira seperti itu. Artinya sing dilihat Allah itu Nur Muhammad. Tapi mau tidak mau kan Nur ini nanti jadi orang dan harus hidup di bumi. Dibikinlah bumi itu. Paham ya? Paham ya? Jadi tetap bumi ini wujud secara fisik qoblan Nabi, tapi hakikatnya wujudat lin Nabi dibuat karena Nabi. Ya kira-kira gitu logika.